sawu paling musim. Aku biyen esen kan wong ibarate cara sopir iki pekerjaan iki nyupir, dalam pekerjaan yo mantang. Mangsane mayang yo mantang wis. Ayo. Mulai. Untuk siapa ya? Larasati Budaya. Apa kayak apa dua? Hayang. Wah, yo hayang lah. Ya, jawabnya mana? Saya tahu Mas. Tahu apa? Hayang tuh. Ini dangdutan tekan sebuah Kak. Oh, ya apa? Ngelingi dek zamane perjuangan. Hayang. Setengah tahun habisnya. Iki Petro mau oleh tugas kok bapak suami ngamarto piye Pak. Nang kono arep boyo kusama malah dialang-alangi karo Ndara Baladewa ora apa-apa kematu bapak. Lah emang Ndara Janaka di sini prakon arep bantu kajate bapak Yesus apa bae ora nampa dongane karo sepuh. Marekoden prayekno samuriris kaneko bali Dadi yoni kondo yoni Trisunya kang purnama sasi
Gelar-gelar semadi tengahing lata Ami langolintang bimo sepi Kami langolintang lintang bimo sepi Terima dinten-dinten kepara ekstrim nganti banjir di mana-mana. Ning yo sawise do bedhek iki apa ya sok junior udan tekan akhir Mei iki wae nyatane sedina sewengi panas lintang tanggale bulan ketok lho iku dek. Dadi wong urip iku ning samar. Ya bapak iki kok nek upama nika kudu diarani bapak iku dewa ning kok ya ning Karangkabuletan nek lanang ning kok wedok, nek lanang ning kok dodone kaya dadane wong wedok nek wedok niku cung samar. Wong niku aja dimeh. Aja dimeh kek kaideh, aja dimeh kek ketrima wong samar ora ngerti sesuk niku bakal ngeliput. Semurine sing kok balik dadi orang itu berhak untuk bicara dengan tiga guru kita. Satu, berbicara dengan emosi. Dua, berbicara dengan logika. Ketiga, berbicara dengan hati nurani. Semurine sing kok balik nek wis omong-omongan dengan tiga guru kita dalam tubuh kita. Hati nurani mengatakan ragu-ragu juga sabaran karya. Nek mani aja legi-legi, nek wedi aja wani-wani, nek niate mangan semprong iki malah dientekke sisan. Dadi ora melu rocah-racah cangkem. Yo gamelan iki aja dibentenang, nek dolanan kelan kok setengah-setengah, mangko mung bener godras, Bu. Jelas. Kejeblu. Murine sewa banget. Titiyani Gandayani mulane cara ajaran agama itu seperti gamelan Titiyani Gandayani mulangi kang bima seperti gamelan itu disuruh untuk banget melakukan ibadah manut ngendikane perintah agama. Jebul nek melihat di langit sana itu ada tadi di sebelah sana. Itu ada bulan. Kena nggo delok tanggal iki tanggal piro? Oh, kae ya. Tanggal separuh. Tanggal bunder. Nek delok milang lintang bima sekti, lintang niku kena kanggo pranata mangsa. Iki mangsa 1, 2, 3, 4, 5, 6 karo kamen kapitu. Nek kabeh mau sore mergo saka sorote srengenge. Nah, kabeh duwe sorot, ning sorote kok bermanfaat untuk kehidupan orang banyak karena mau diatur oleh yang mempunyai zakat, yang mengatur zakat dan Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang Maha Esa, kemanusiaan yang kita. Nah, ya aku gak gatek sih dia do musyawarah dhewe-dhewe. Bedo nceritake probleme dhewe-dhewe. Bola sekarang kuwi kan seperti gamelan. Kabeh iso kanggo bermanfaat, srengenge ya aja dimeh iso nglakoni zakat. Ana manfaat. Wong urip tanpa srengenge jideg. Siden-siden iki tanpa srengenge wah obat. Nguyak srengenge iki kene iki sanggon-gon pinggirakan barang kek. Dapur. Gone sarasi mami ditumpangke dhuwur kompor.
ana wong kok dadi semira-mira. Nek sing lintang dimeni lintang, sing bulan dimeni bulan, sing apa niku jenenge srengenge dimesenge jenenge rebut sapa ora gelem jago karo sing ngotot cangkat. Niku mangke tumbuk bentus nunjang palang nek wong Jawa tuling ngarani nunjang palang numbuk bentus teng glasu tumpang sok wong ana sing nesuwi kok tumpang sok. Lah dadine apa dadine kiamat lho. Iki dadine kiamat, ora ana manfaat. Tapi Brexit bisa seperti ini mergo sing lintang ya semorot ning iso mapake dadi lintang, sing bulan ya semorot ning iso mapake dadi rembulan, sing srengenge ya semorot ning ya iso mapake semorot. Diatur srengenge iki apa bermanfaat ratu ning jagat ya saka jaman esuk tekan jaman sore. Bengi gentenan bulan. Ya Pak. Iya pancen wong Jawa biyen iki nek ninggal susah dibantah. Nek dirasake iki pancen mongko ya karane ya wong Jawa iki sing diurah rasa ya ora main iki main rasa. Padha-padha banter cekak-ceket karo disusu wis beda. Mulok kuwi padha-padha mulok karo rauk wis beda. Nah aku mau rauk terus terang apa wong di nang video ketok. Ya ora apa-apa. Kowe mau kesempatan nanti mripat mak menculat. Nek cerita Gus, ngendikanipun para sepuh binasa dados penjenengan menika nggak ada cacat kali kados pundi ampun maras diri. Monggo kula paring dawuh dumateng ngabdi punala. Aku sebab itu iki sing tugas tengah mata kala niku. Panjenengan kersane pripun? Dawuh kalian kalian bapak. Nek menika bapak niku wae. Semalika jenengan medhun. Allah tolong gahiro Sang mahkota mengkasih Isujo kandono andono oras Solo sakit berbuka kepotangan berjiwa Yes Margojono aku bakal sabang tukasan Yes Margojono kami kayangan jadi kawan menolong hari Yento pusokon golongan martontak Soko Raton pusokon golongan martontak Golongan jadi kedua sakit kesiri Karakat golongan Mulo soko itu Lolo hari Derek pola uku bakal golongan suri dua sahabat dipupu soko kang ana sini gua bakal aturke marang yen ora semar royo loro bare nalekane
Saka jroning guwa ana macan gedhene sak jalan teji nubruk marang sangat bagus.
Batranaya jroning Karang Kabulutan Yen Lasmar Batranaya nganti pratama buang kuwat Bathara Narada wilang kene kandhane yen kok wis wanci menyuwun kayangan Jungkring Saloka wis ngerti yen to kaki Badranaya bakal mbangun kayangan Buya dadi kersane Adi Pramesti Guru dianggep ngembali panguasane dewa. Mula Adi Pramesti Guru bakal medhun dhewe nang Mercapada kaki Badranaya bakal jugarke anggone kita bakal mbangun kayangan. Pancen sing jenenge Bathara Guru SMKI Bagas senengane kok ning renovasi Astrea nggonku bakal mbangun kayangan kok dianggep bakal ngembali panguasane guru jenenge guru sing ora ngerti karo kekarepanku daya-daya iki aku prihatin iki kamu laku kang main kan sama daya ulun wis matur marang Adi Guru nanging ora dadi kersane Adi Guru nek ulun ora manut karo Adi Guru ulun bakal dileleni dadi patine para dewa siji bata siji bakal tak udari remet iki kanggo sarana aku mbangun kayangan kocapok pelajari ana lo karekan
Dewa kiwa temen karang kabulukan. Ndara Janaka iki ajeng sabiyantu bapak ajeng njupuk pusaka ten jero gua malah. Iki dipangan macan, Pak, dipangan macan betrok kangkung kala. Layu-layu apa? Anggeris meh bubar kok dadi jujur ngawas kaki kok apa? Karo kedap-kedap loro moto apa? Anggeris iki jawah iki kok kata-katane. Matur Bapak. Kala kau kula diutus wonten Ngamarta delengan tok damel pusakane uncat kados niki ndikake Kakang Garing. Niku lajeng pusakane uncat kados sing ndikake Kakang Garing niku wau. Ndara Puntadewa niku nggih boten prinani bapak lajeng bangun kayangan. Lesu. Gidro malih dadi buta Pak. Arep bangun kayangan kok liana wae pepalan. Apa kae maksud? Arep bangun kayangan kok liana wae pepalan. Pancen tujuan becik niku pepalange ora sethithik. Jangan sampeyan bae pihak. Guru ora mrimake Puntadewa ora trima. Malah nyalurus ana macan bareng mangan bareng apa jajan apa. Kencok laku dalam. Lucu yo kok bapak. Kamu cara apa? Jadilan gawe. Muga-muga dadi srana nugra katemen. Pak wiwitane nggonku ngilangi dadi srana nggonku bakal bangun kayangan. Halut tlatah banyu masan dole. Amin.
koplah iblis laknat jejak Semar Badranaya gagal nunggu bakal gagal nunggu bangun tayangan kok gagal tolong titis turasing dewa kang gambar rasa welas asih ya jenengan iku anak mbarep duwe mustaka Jamus Klima Sada nek sing mbarep sing kudune wis ngerti denunge ngisahke dat sahabat karma loro wae sampeyan malah senengane Brahala Triwikrama murka njuk mangke adi-adine niku ajeng niru sinten ya Prabu Danardana duwe pusaka mustaka Jamus Klima Sada nek sing duwe Klima Sada dadi buta Triwikrama murka lesu emosi marah-marah yo mangke hadiah-hadiah sampeyan iki sing ajeng diturut sinten sing ajeng dinut sinten ya sing gedhe pangapuramu aku iki mau marah-marah ya Semar Badranaya karang ya apa sampeyan iku satriya getih putih ning ya isih mung menungsa lumrah kedunungan murka manjing ning kabunten mangke sareng-sareng karo kula mbangun kayangan deh iya tunggal dene Tejo Maya Ismaya Manik Maya kuwi saguh manut perjanjian nalika biyen dititahke Ismaya wis saguh mung ngomong darah Barata ora tau sugih blendhok sugih ning ora rawat lha kowe iki saguh dadi ratuning Tribawana wicaksanamu ning ndi yen to jeneng kita Kaki Ismaya nggone bakal mbangun kayangan kuwi bakal ngembali panguwasa ulun ana kayangan Junggring Sawetara. Kowe iki guru jurusan Karanta. Kowe iki guru kudune digugu lan ditiru sing wicaksana. Aja mung mbako sing tanpa bukti, mbako sing tanpa seksi. Aku iki bakal bangun kayangan kok ora bakal ngembali kowe kuwi ora.
Nek aku bangun kayangan iki sing tak bangun iki kayangane, jiwane, atine, rasane, budi pekertine warga karang kaburitan kene. Sing wis dinehi kanugrahan wujude watu breksi wae mung kanggo gawe cumadha rejeki aku jumurung seketi. Wis ora bakal ganggu gawe ulun bali ning kayangan jungkring. Sore mau yang dua jarak nyilih pustaka harus digawa nang Dorawati saya perlu sapa kowe arep melu rombongan endi kowe sing didepan kurang yai sebab kabeh mau mung kanggo nodi sedina katepane Kyai Semar Badranaya aku saiki melu Kyai Semar Badranaya bangun kayae aku karo Kyai Semar Badranaya ya kaya piye wis padha dene karo jaman sekarang aku sing ngomong kok Kyai Semar Badranaya ya tok seperti jumlah Pak. Dia kepaku ora ngerti kowe sapa tak temen. Tak kletheki sandanamu tak teteki ibumu balekno Ndara Janaka. Balekno pusaka sing ana jroning gua. Ayo. Malik dadi macam jago ora. Aduh. Wes ya sapa? Ora kandak sapa ya ngono. Aja kok mabur. Aja keras-keras.
iki wae aku montas kejebul panggung. Nek kondisiku gak fit, nek kondisiku gak fit, lakon kowe mongso. Aja kakak. Ayo balik. Ayo balik orang balik tak undang yang aja nganti konangan noloku reng aku ngerti aja nganti konangan petro noloku reng ngapur ojo ganggu gawe papan kene nggonku bakal bangun kayangan saiki kowe bali yo ana ngasal sulmu angganmu jari bali kabeh aku bakal bangun kayangan karang kabur tak bali Gempelo jasmu wis marang iso boyongku sapa telu Janaka iso bali pusaka iso kluwali Ibu bakal dur-duran tak kedhepke iki putrane sisa-sisane relakno sampah iku lho Belakno sang ibu Betari Durga wah
Melayu wah putra bangane Diri bayaring angin sang Werkudara ludes tapis tanpa sisa.
Permane lamang Semar Baru kaya dadi sarana tumurning nugrolan katon temang Jaya Wijayanti Suradira Jayaning rat lebur dening pangastuti swarga kang ginayuh rahayu sagung temadi anjaya bawana taman tebing breksi rahayu ingkang tinemu pungkasane kanthi ladrawahan sang golek sarana nugrolan katon temang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.